Bentar dong. Tapi polisi ini nek kene nok Ren. Wah, yo malah peneran nok. Wis sampe balik. Ya, parane nok. Selamat siang, Pak. Selamat siang, siang Mbak Mindul, Pak Samirin. Wonten napa niki? Peneran niki wau jenengan teng mriki, Pak. Dan niki kula badhe lapor. Lapor terkait kasus napa nggih, Mbak Mindul? Kasus curanbe, Pak. Curanbe. Kok curanbe to, Pak Samirin? Gak curanmor to? Curanmor niku lek pencurian bedah motor to, Pak. Lah niki pencurian plotan jambe kok. Lah iya, kok ya enek-enek tembung curanbe. Lah iya. Kok lagi tumon aku, Pak. Lah umume nek plorotan jambe iku kan dipenek to, Pak Samirin. Kok dicolong iki? Saestu, Pak. Wau niku plorotane jambe tasik ngadeg jejeg. Lah kok roh-roh mboten enten. Lah jare gendut mang wis aman. Makanya tak tinggal lanjut patroli rene. Loh, lah gendut mau meroro-roro to, Pak? Loh. Lah sing ngejak liwat kono mang gendut karo penyok. Berarti sing nyolong plorotan jambe ya celeng-celeng kuwi, Rin. Wis sak nomer tol. Sopo neh? Tukange maling lho mek cah loro kuwi tok. Yo wis nek ngono ndang digoleki, silak didol hadiah engko. Langsung jujuk ten penadae mawon, Pak. Oh enak nggih. Lah penadae sopo ki? Lah nggih, monggo digoleki bareng-bareng. Oh alah. Wis Rin, pengko bareng karo Pak Polisi, aku tak goleki Pakno. Oh ngono. Monggo, Pak. Yo wis nang budal, he. Bu, ini Antoni kopi, kosong lagi nih. Pak, suwun. Hei, ada nyapa weh? Yang buka nih lawang sampean toh, Pak. Lah kok lancang tenan kamu, mangkat nungguin ini loh. Piye toh, di penak nih, kok ragelum. Pengen kayak aku ya, pandah bagian rapi penak. Ampun pak kok pak piye to bos, aku wedok i gimana sampe aja deh Mindul sampe legek nyapo kok ngusungi kayu koyok ngonoi lah untung emang gak nerak aku tapi sampe lo gak popo tuh deh Mindul gak popo lawang nih ngomai sampe lo kayu sak pirang-pirang terima digadang rong puluh tahun lah rong karuan lo entek kok biayaan golek kayu bareng gak gaya apa kok gaya apa piye to Dik Mindul karep ingin ngebong boto heh? Boto? Sik to Pakno, sampe ini jane nyapa angger petuk polisi kok mesti mblewayu piye ya ngene lho Dik Mindul gendut men kan ngomongi aku jari mungkin diraterimo terus aku dilapor nih polisi sih toh Pak No, jadi Mukidi kok sampai lapor polisi perkorone opo? Alah, perkorone sepele Dik Mindul, cerita ceritanya rapantes.
Saiki sampean bayangne to Dik Mindo, mugi dikan luwe, terus tak imbui. Lah karepe kono ora dintekni. Ora ente ra masalah Dik Mindo asline. Malah melayu sifat kuping, nyemplung joglangan, sikile potel. Lah kok aku sing disalahne? Jajal kuwi sama nolelei terus piye karepe? Walah Pakno, Pakno. Sampeyan lho kok panggah percaya karo cangkeme ketek-ketek kuwi. Maksudnya sampeyan iki piye Dik Mindo kok gak paham aku? Mukidi lho gak lapor polisi. Heh? Mukidi tibane gak lapor polisi. Lah terus sampeyan lho kok ndi? Ya jelas eroh to Pakno. Iki mang le polisine tas ngomong aku. Masalah koyo ngono ya, Bae. Terus akhirnya, perlombaannya piye Dik Mindo? Ya bubar saenek-eneke to Pakno. Lah hadiah lek gomblayu gendut ngawek penyok. Heh. Berarti pancen bocah delokok jaran. Kenyotnya lagi nyapo, ilah. Pakno! Beh, ayo! Ngapa tak kesuwiran nih? Ya aku minta ini sampean ya, Pakno. Tak kira apa hibur? Rumah sama dorong, hibur ini.